iki saiki sing nganggo bahasa Indonesia. Sapa? Kanca-kanca. Lah ya wong kanca-kanca ki wong cerdas-cerdas kok manut di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Iya. Neng tekan Jakarta tek medun bis ya. Udah sampai nih. Nah. Ayo pada kumpul. Loh, tekan Kebumen sikile medun lumatek lho. Kiye wis tekan Kebumen kiye aja pada ribut bae ya. Ngono. Pokoke cangkeme piyaga ki manut daerah. Iya. Angge ning mau ana sing ngombe kopi ta? Heeh. Meni ini dikasih gula sekedhik ngono kuwi ya piye? Ya ora apa-apa kuwi berarti rung cerdas kuwi. Iya. Ya pancen. Aku aja kok wiyaga. Sinden ki mau mbuh Risa mbuh si sapa Neti mau adus sekarang anu shower. Ya nek nang omah rak ming trima apa jenenge iki? Nimba. Iya. Gek nganggo siwur kae klotrak iki mau dipejet cek ngono mak sur ngono ki. Glondang. Aduh, maaf ciduknya tiba. Ciduknya. Ciduknya tiba. Iya. Ya ora apa-apa ya. Di sini di Jakarta itu kalau tiap hari Jawa terus ya. Iya. Jawa terus. Ya. Ye, matur sembah nuwun nyuwun nyidam sari saking ya. Dalu Mbak Tatin. Nggih, sugeng dalu. Mbak Limbo, Mbak Cange. Kok kaya ora semangati ngopo ya? Rada masuk angin niki, Pak. Hah? Rada masuk angin. Oh, mbok mau rasa menyang. Lah? Mau rasa menyang, izin karo aku, Pak, kula tumbaske tiket sepur tak bali masuk angin, marah apa-apa. Mboten iki tekne telat maem ketoke. Piye? Ketoke telat maem. Setin, aku engko nek dicucuh panitia aku moh lho, panitia ki tertib lho, mangan awan, mangan esuk, mangan sore ki tertib kok kowe muni telat mangan. Lah nek panitia pancen tertib. Sing mboten tertib jenengan. Kok aku ora tertib nggo napa? Lah wae dalu mayang to. Heeh. Terus numpak pesawat mriki. Heeh. Kok belas ra ditukokke panganan ki piye, Pak? Nek neng pesawat ki ora entuk mangan. Sing ngomong sapa? Kowe lah, kowe do omongi ngeyel ora? Ya, pesawat ki ora entuk mangan, ora entuk udut. Oh, dadi ora entuk jajan, ora entuk jajan. Ora sok jajan nang pesawat. Tur pesawat ki nek arep metu tuku-tuku apa wis jajali. Lho nek kowe butuh mangan mbok mau nembung aku, Pak, kula ajeng jajan. Aku tak omong karo pramugarine tak kon bukake lawang kowe metu wae. Terus kula jajan nang awang-awang. Sak karepmu arep tiba, sak karepmu arep jajan sak karepmu. Ora, mbok dadi dalang iki yang sebodo ngono lho. Sik, iki mulai nyelangkrak sak nduring tenggak lho. Lah, kok dadi kowe ngono iki aku ora sembodo. Lah nggih wong mau bengi bar mayang rak ya mestine duwe duit to. Terus rak yo nek yo ora nang pesawat wis. Nanti Medun pesawat arep rene. neng Halim. Iya. Mau kowe ra krungu. Ora krungu. Kanca liyane tak tari madang sik ora cah. Mboten sah. Kowe ya ora wangsulan. Lah ya wong iki demokrasi sing muni mboten sah telu kowe dhewe kok. Lah ya ora ya nek wong wedok rak ya mesake ngono lho, Mbok. Mau ki bakso aku terima kok ya blas. Lah ora gelem nembung baksoku. Heh? Nama jenengan bakal bakso. Lho, aku nggawa tak plastik mau lho. Mau nek kowe tok jaluk tak kekke, Pak, baksone nggih kula nyo. Ning aja ditekke, aku ya ngono. Lah kula ora ngerti nek jenengan nggawa bakso iki. Ah, kuwi salahmu ning kono kuwi mosok ngematke. Jenengan ora nenteng apa-apa lho mau. Tak lebokke tas. Bakso. Tak lebok. Ah iya tak nggo ganjel weteng. Ayo wong ngono kok dadak dibahas nang kene. Yo dibahas panganan ki penting nek ra mangan yo marai masuk angin ngene iki. Ayo masuk angin esuk suntik. Lah ndi ditik? Lho beres. Ora usah kuwatir, selawe wis cukup kok. Selawe dokter apa? Dokter kewan. Dokter kon nyuntik sik le bayar keri carane goblok ora. Lah piye kebacut? Pak dokter kula masuk angin, suntik Pak dokter ya. Bles kaya aku kae. Engko nek doktere kowe takon pinten Pak dokter 150 ngono ta tok bayar kula gadahi selawe nek dokter mboten trima obat emang sedot melih ngono penak kok ya terus piye le nyedot ya kowe mleding meneh meneh senengan doktere mledang malah sontak-sontak karo dokter mati dening aku kowe ngono iya ngawur
Masuk angin. Semangat, kerja itu semangat. Ya, Yo. semangat. Siapa yang bekerja tidak semangat, separuh dari hasil itu tidak baik. Yo, Ya. haram. Sing Ayo. mambengi rong dibayar lho. Ra wis omong to tak sisanke nang kene. Kowe iki saiki tak takon, kowe mau bengi tak bayar iki kowe mau mangkat numpak apa? Pak pesawat, Kancane liyane numpak apa? Pak bis, Ah, bis ro pesawat arang ndi? arang pesawat. Ah, ya wis tak dadekke siji nang tiketku. Terus mambengi dada. Halo ayo, nek kowe iso weruh awang-awang. Arang lho kowe numpak pesawat, ora melu aku ora iso numpak pesawat. Ya ora ngono kuwi jenenge itu ndak adil. Oh, liyane wis do meneng wae kok kowe iki cerewet dhewe. Iya. Elisa yo bareng aku yo ora protes, sing ngendang bareng aku yo ora protes. Kamu ngerawani protes nek aku wani yo. Aku iki nekat e karo aku. Iya. Soale kowe karo aku jane wis ora seneng melu aku ning kepeksa. Iya. Ora kepeksa. Kok ora kepeksa mergane? Mergane butuh duit. Nah gini ngakoni ya wis dilakoni wae rasa dadak rame ora ning kene iki Yeah. pentas kok malah ngejak padu. Jenengan ora konsekuen kok. Ora konsekuen piye? Melu aku tetep ora bakal kapiran. Heeh, terus. Nyatane ndi ora ditukokke apa-apa. Kuwi lek ku omong kapan? Sak durunge mangkat. Melu aku Lehmu kapiran kapan? mau. Ah, beda to pisan. Lah maksudnya nek ya dinggo ke depannya ngono ta? Oh, aku ke belakang kok. Aku enggak suka ke depan kok. Kuwi waton ngeyel ora. Lah kowe wong senengane ora dong kok. Ya sesuk tak idoli sesuk. Ya. Sesuk numpak apa? Lho bis. Kok ora pesawat meneh? Wah, aneh-aneh ora. Sesuk ki Minggu pesawat ora mlaku. Ya. Ya kan ben weruh awang-awang meneh ngono lho. Pesawat ora mlaku sok Minggu yakin ora. Iya, ngono ya. Ayo Dek ya, mau jejer aku nang pesawat no. Iya. Ngus ngono Dek nang cedhak tendira iki nudi ngisor. Wates, Pak, wates. Aku ya penak wae. Arep medun kene iye aku ya. Ketak cilik. Iya ketok cilik, heeh. Ah iya. Pancen ya nyok ketok cilik, nyok ketok gedhe. Ya pancen bener. Kutha Wates ya iya. Asline bocah iki wates. Kulon Progo nggembongan. Mula bareng numpak pesawat senenge ra jamak-jamak. Iya. Lagi mlebu nang Ngandus Ciptoke wis, "Wow, ternyata gede ya." Ngono. Ah iya. Ya mula-mula kerep le ngejak kula. Pengalaman. Oh, kowe dijak pisane protes ngono mbok ngejak sing do sinden anteng-anteng kuwi. Dipakani ya meneng, ora ya meneng. Ya ngerti-ngerti semaput. Ah. Lah aku mau ya semaput ngerti-ngerti lho kok wis tekan taman mini iki mbah ora mandeg warung ta iya aku. Ayo pesawat ya ora mandeg. Sesuk numpak bis. Ya. Bis. Yo, numpak bis. Sesuk aku wis pesen supire bis sing cepet supaya tekan Yojo ki aja nganti surup. Mergane dhewe istirahat sewengi to. Nggih. Metu tol Jakarta, Semarang, Solo langsung. Wah, kuwi ngalamat ora jajan meneh. Ngerti aku. Kowe pilih jajan tekan omah wengi apa ora jajan ning tekan omah awan? Ya Kalau milih. ketemu karo anakmu, kowe jare wis kangen. Iya. Oh, anak kok dikalahke karo sego. Lah engko nek Ramadan ya aku ora iso ketemu anakku. Ora apa-apa, buang dalan ra beres. Ngawur ora. Wis tenang, kok metu tol nek jajan. Ya, ora usah kuwatir. Menang tol ora entuk mandeg kok ya. Ha iya, wis jajan pokoke rombongan, golek metu tol, golek mie ayam kuwi mah gayeng banget. Wah, yang melumpuk dadi siji sak meja kae wis uyek-uyekan ya terus. Iya, gayeng ya, mak gayeng ora dadan jukuk dhewe-dhewe wis. Aja mie ayam. Ana jukuk dhewe kanca-kanca ki nekat e. Ha iya. Rasane ta. Edan tenan kok. Lah napa ta? Aku ki wis nomor 1. Iya. Yo, mangan yo, jukuk dhewe lho. Iya. Aku nomor 1 ming jukuk tempe ro jangan telo. Sirku ki rombonganku yo sak ngisore juragan ngono lho. Gandeng juragane ming tempe ro jangan telo iki paling ora yo ming do duduh. Lah kok sop buntut kene sego. Lim gawa ngene iki. Apa tumon wong mangan kok entek 80.000 ki arep gaglak ki apa kowe?
Ya aja ngresula. Ora apa-apa nek aku ora masalah. Ning ya tepo-tepo. Nek ana ya dinikmati, nek ora ana ora usah ngresula. Lah ana kok. Ya wis ora apa-apa. Ya. Nggih niki sugeng dalu PWKS. Ngendi? Sejabodetabek dan semuanya. Jabodetabek. Jabodetabek. Nggih. Pokoknya saka Indonesia lah. Soalnya PWKS orang ming Yojoto, Nggih. orang ming Jakarta tok. Grupnya Semuanya. itu ada PWKS Jabodetabek, PWKS Yojo, PWKS Nusantara ya ana grupe. Ya ngono ya, Mak. Ya kuwi termasuk kowe barang sing membentuk PWKS kuwi. Ya. Kok kula? Lah iya, lah kowe ya menampilkan penampilan yang apik, ya sing becik dadine ya do tresno. Sae ampun apik nggih. Ya. Nggih. Kok ora apik ngopo? Mungkin ndak muni ora muni. Kok jero ora muni. Ya, nembang apa, Tin? Niki napa? Mboten enten mau ditanle. Ora ana iki ming takon. Nggih. Oh, putrane Pak Kondang. Pak, besok pesawat jam berapa? Ya. Ya, pesawat lagi toh? Saya Ngebis aja. Ah, kenapa? bareng kanca-kanca wae. Aku ora tau iso pisah karo kanca-kancae, Tin. Nah, kok wingi pisah? Lah wingi kan ming mergo jadwale sing ketelingsut. Iya. Pelupa ya sekarang. Sudah tua tapi nggak mau tua. Iya. Ya wis ben. Lah ben piye toh? Ya wis ge nembang kok. Oh malah. iya. Nggih, gerajakan mawon nggih. Apa? Gerajakan. Banyuwangi. Nggih. Ah, dibawani. Ya. Hah? Di bawah nih. Bawani. Mambiat mayon bawane. Ya. Kayak mambengi nih kah? Mambiat mayon. Sajai masuk angin tenan biasane suarane so seru. Iki kok kaya diampet. Nggih, Ya wis Pak. ora apa-apa. Iya. Ya esuk kerokan. Ku nek ngeroki kuwi suwe banget gegere sak meja ya. Kudu nggo entong ya. Heeh. Sawarane gending pelambiangan. Wong nggone dhewe wayangan kok cenanangan tekan kene. Sapa iki sing anu pegawene anjungan DIY iki wong nanggap wayang dhewe kok dhewe cenanangan tekan kene iki. Mas Ngatiman toh? Ya wis ben ora apa. Nah, itu tadi termasuk yang menolong saya. Kenapa? Dia kan beli gorengan ya. Takonono, Ngatiman ki nukokke dalange apa nukokke sinden? Nukokke sinten, Pak? Pak Ngatiman? Hah? Manut kok, ya berarti aku bareng melu. Oh, Ngatiman ya Allah. Tadi Kono medhun panggung kono apa? Seneni malah. Ora mbolo aku. Iya. Iya. Sawarane gending pelambiangan. Sayange apa? Tatin ki rupane ayu, awake ya entuk, ya suarane ya apik, ning budhek. Kok budek? Oh iya, weh Ora ketoke. budek ya. Nah, nek nganggo salon karang seru salon ki. Nek langsung budhek nok kuwi. Oh Ya enggak, saya kan masih muda, enggak budek. Loh, masih muda ki belum tentu tidak kena penyakit kuping. Ya. Sing jeneng bocah kae wis sok kena penyakit apa meneh dumeh enom terus kena penyakit kuping. Mboten no. Tin, Kula. karo sapa mau tekan kene? Kalian jenengan. Numpak apa? Sawat Medun ngendi? Medun Halim. Oh iya. Ah, budek lah. Pripun nih jenengan ki? Ah, kuwi nek dibuktekke senengane maido.
Tatin. Kula, Pak. Mau tekan kene karo sapa? Kalian jenengan. Numpak apa? Pesawat. Medun ngendi? Halim. Awis kene ae. Ah. Bosok kupinge. Ya. Kok bosok sih? Wong kowe dikenal diomong, ngono kok. Jenengan le omongan ra jelas lho. Jelas wae. Masa? Wis nganggo wadah kondo ngene kok. Kondo apa? Ha iki wadah kondo iki lak iki. Nganggo mic. Heeh, Tatin. Kula, Pak. Karo sapa mau? Kalian jenengan. Numpak apa? Pesawat. Medun. Halim. Awis jam. Jenengan ki ora jelas, Pak. Ah iya, kuwi mbuktekke nek kowe mbiyen tau to jagongan karo aku. Oh. Ning ngarep omahmu kae. Napa? Poso-poso kae. Udan. Mono bledek Pak. Duwer aku nganti mencelat kowe, Pak, bledek sakniki ming mak pletik nganten. Oh, nggih ta? Oh, nek ngono ya aku tak tes genti. Aku terus batin kowe. Oh, tatine asline THT ya. Jenengan ya budek. Ya ora. Ayo jajal tak tes genti. Oke. Pak Seno. Dalem. Wau mriki kali sinten? Karo kowe. Numpak napa? Pesawat. Mudhun ngendi? Halim. Pun maam dereng. Wis. Halo. Dipethuk karo putrane Pak Kondang. Halo. Ayo terus jujuk desa wisata, kumpul kanca-kanca. Halo. Madang ning kono njukan. Halo. Ayo werna-werna panitia ki wong Sentosa ya lawuhe mesti pirang-pirang. Wah, kupingnya lancang. Wong aku le omong ora jelas kok. Lah nek sing penting ra iso wangsulan, kuwi jenenge tengah. Oh, berarti lancang. Ayo lancang ya ben sing penting ora budek. Wah, gitu ya. Iya. Oh. Nyebai nek ngono kuwi jenenge. Ya ora nyebai kok ya. Aku ora iso ngono kuwi. Ora iso aku. Ayo teruske. Terus ki nandi? Nyarambai Noswan Tara Banyu pianyu wangi kulon gunung kelan kenang wetan segara lor lar lan kidul alas angker ya kang kalemyat wau enten nganu ya Pak apa enten bocoran bocoran apa jarine kanca-kanca iki lho omongan ki saiki nganggo bahasa Indonesia sapa kanca-kanca lah ya wong kanca-kanca ki wong cerdas-cerdas kok manut di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. iya Neng tekan Jakarta tek medun bis ya. Udah sampai nih. Ayo pada kumpul. Loh, tekan Kebumen sikile medun lematek lho. Kiye wis tekan Kebumen kiye aja pada ribut bae ya. Ngono. Pokoke cangkeme piyaga ki manut daerah. Iya. Angge ning mau ana sing ngombe kopi ta? Heeh. Meni ini dikasih gula sekedhik ngono kuwi ya piye? Ya ora apa-apa, kuwi berarti rung cerdas kuwi. Iya. Ya pancen. Aku aja kok wiyaga, sinden ki mau mbuh Risa, mbuh si sapa Neti mau adus sekarang anu shower. Ya nek nang omah rak ming trima apa jenenge iki? Nimba. Iya. Gek nganggo siwur kae klotrak. Iki mau dipejet cek ngono mak sur ngono ki glondang. Aduh, maaf ciduknya tiba. Ciduknya tiba. Iya. Ya ora apa-apa ya. Di sini di Jakarta itu kalau tiap hari Jawa terus ya. Iya. Jawa terus. Ya. Ye, matur sembah nuwun nyuwun Nyidam Sari saking ya komunitas penggemar wayang se-Jabodetabek. Ya. Selamat malam Bu Alimbo nyuwun bajing loncat kagem pemirsa sedaya lan sepuh para ketua Pepadi
Pusat lan Pepadi DKI Bapak Bambang Swistyo. Wah, Pak Bambang Rawuh. Kula Pepadi Jakarta Timur. Oh iya. Diaturake mengko, ya. Terus dalu Pak Bambang. Biasanipun nek ngagem serat ngenten iki enten rencangipun nggih. Ana. Nah iki ana tenan aku iki wong jujur kok tindak dikira aku pengarep ra tanggung jawab. Ya, nya. Iki nang kene. Ya sini orangnya di sini kok. Hah? Kok le ndeleh nang kono. Ayo engko nek wis rampung nyaut gawe urung rampung kok njaluk bayar. Sing mambengi wae urung kok mambengi wis rampung kok urung dibayar. Mambengi nggo nunggang pesawat. Nek ora diapusi ngono ndak do tuman wae. Kene iki wis rekoso nukokke tiket wis jaluki bayar. Gek mambengi iki jebulno ming dibasi ayo wis dilakon. Tombok is the best. Iya. Pelambiangan pelambiangan Ya. aja takut Tanah India. Ya. tanah India ku meliaring taman sari nuswan Ya, mangga. Yuk.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, matur nuwun Mbak Tatin. Wis ta, wis entuk ta? Nawa, iya lali. Iya lali. Dari Pak Bambang. Ayo kuwi tampang. Bukan. Dinggo kanca-kanca. Kanca mana? Presiden liyane. Liannya? Iki sesuk dijolke 2000-an nggo pipis neng pom bensin. Bareng-bareng kanca-kanca. Berarti neng toilet tok tanggung. Tak tanggung. Toilet. Toilet. Ya, wis gek linggo. Aku mbak mau. Ayo lu kok enggak mau piye to linggo? Kok mau gayane nggo basa Indonesia enggak mau. Itu dikasih satu dulu. Apanya? Uangnya. Nyanyi ndak cerewet to lah. Pak Bambang niki mung dikeki 50 lho, Pak. Ya, iki ora meremen-meremen kanggo sing do nembang do njalukne. Ya ora apa-apa wis. Ndak selak diantu-antu para lenggah. Ya sapa? Mbak Elisa or karo Salaso. Ya jumeneng. Ya jumeneng. Ora disepoti rasah. Ya. Ndak tuman. Heeh. Halo Jakarta. Ya. EPKBR ya, EPKBR. PKBR piye ora? Apa kabar biasa wae? Kan nganggo ngono lho, Pak. Lah ya nganggo nek piyai kene kowe iki basa Jawa rung petha iso PKBR. Basa Jawa didandani sik diapikke sik. Ya. Iya. Ini penontonnya banyak ya, banyak. Banyak nyosor cengelmu kuwi. Banyak ora usah benyeki beda. Lah basa Jawa iki nang kene iki lho sale angel. Gimana? Ya, basa Jawa iki rasa sok nganggo ning basa Jawamu iki dikentelke sik. Ya. Basa Indonesia iki kalah komplit karo basa Jawa. Iya. Iya, basa Indonesia iki nek muni tiba arep oleh tiba ngene kuwi tetep jatuh. Nek basa Jawa perna-perna. Nek ngene iki tuh jatuh ke belakang. Gegeblak. Iya. Gegeblak. Nek ngene krungkep. Lho. Krungkep beda meneh. Ndelosor. Lho, werna-werna nek. Akeh ya, Pak. Nek iki kepleset. Werna-werna bali basa Jawa ki aja ming sak kata ning kudu tok pelajari tenan. Iya. Benyek kuwi nek cara Jawane kuwi becek. Oh, banyak ana basa Jawa. Ana becek. Becek iki banyak. Umpamane kowe duwe penyakit nang kulit kae terus ora tok tambah-tambani kuwi jenenge benyek. Oh, ya, benyek. Kudu hafal. Iya. Ya, kudu ngerti ya. Benyek sama banyak beda. Banyak nek Jawa kewan ya, Pak. Iya. Oh, iya. Oke. Nah, kudu pas. Ya, aja ngawur. Iki acara apa? Acarane tempeng iki jelas iki. Hah? Acarane penting. Penting. Acarane penting iki saiki tanggal piro? Saiki tanggal piro piye? Iki peringatan tasakuran Hari Wayang Dunia. Nasional. Iya, Hari Wayang Nasional itu tanggal 7 ya. Tanggal 7 November. 7 November udah diresmekke karo Om Joko ya. Diresmekke tanggal piro 11 Desember nek salah 2018. Aku suwe-suwe moh ngejak kowe. Piye, Pak? Aku dredeg kene Pak Presiden ki do nyebut Pak-Pak kok kowe Om. Ya ora apa-apa gaul. Gaul apa? Sesuk tak tembunge mbok menawa gelem dadi omku. Dadi ommu ya omah kowe basa Jawa teng pletot kok dadi ommu. Ya, Pak Jokowi meresmikan ya tanggal ini perjuangan beneran ya Pak padahal sama UNESCO tuh mulai tahun 2003 ya. Sampai 2003, 7 November 2003 ditetapkan bahwa wayang itu warisan budaya dunia. Terus baru diresmikan akhirnya Desember 2018 selama 15 tahun. Berarti perjuangannya Pak Padi sama Senawangi ini elok tenan ya Pak. Iya, luar biasa. Luar biasa. Senowangi berarti ono Mambu barang ya Pak. Senowangi berarti ono Mambu. Sekretariat Nasional Pewayangan Indonesia. Oh, dudu Senowangi. Mambu ngarep tekan aku wis.